Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari yang cerah lur, cuacane yo cerah. Lah alhamdulillah iki pun panen melih lur. Lah iki lagi ngarit pari. Lah niki lagi kiambak dhisik. Lah menjing-enjing lagi dipadosne tiyang. Marai niki wau tasik padha repot padha tandur lur. Lah sayange ngarit iki ana sing ambruk kaya ngene iki lur. Lah persiapan omah-omahane nggih dereng dadi. Delalah alarme wis muni lur. Lah menandakan harus mulai sik menjemput Dedek Dani sekolah. Lah buru-buru mawon nyang sawah nyang alas nganti-nganti saiki sangone HP lur. Lah dinggo ngonten lah pripun. Masih dilokne wong gahane nyoteng-nyoteng gahane moto-moto ya wis ben karepe lah diantep mawon. Niki pun cantik lah cus wae jemput riyen. Di skip mawon niki sorene lur. Lah kae mau bar jemputi bali nah nyang sawah lur ora tengok-tengok masane. Lah mantuke wis sore sekitar jam setengah 5 jam 5-an. Lah pengen maem nasi goreng langsung wae gawe bumbune iki judule nasi goreng super pedes. Lah bumbune bumbu sejuta umat. Brambang, bawang, miri, lombok. Nek bumbu sego goreng senengan ya lur, salok ana sing ora nganggo brambang, sing ora nganggo miri, ning kula senenge tak kompliti. Lah nek pun harum bumbune langsung disukani telur. Lah nek pun niku rada garing telure langsung segane dimasukkan diaduk-aduk terus kula tambahi toppinge ceritane kubis kali suwiran ayam no kae ora ke video lali ki mau lur ora tak one. Lah nek empun dilebokne maksude kabeh sak topping-topping niku wau ampun lali bumbu wajibe garam racun dunia alias micin langsung ditambahi kecape sekalian diaduk-aduk sedilit ameh cemaruk bumbune kalih kecape niku wau langsung dikoreksi rasa. Nek dirasa ampun komplit rasane nggih pun ki monggo ki maem lur sanggeran nek kerupuke ora nek timune niki lalape nganggo tempe monggo lur see you.